kan saking ora ketemu golek-golek tekan kisor longan ora ketemu nang ndi kok iki data bayang kok jajuran kaya kiyean ora apa-apa dadi mulo tampa kepenak kita iya kula ngaturaken going panuwun kula tuguk saking Purbalingga matur nuwun kali Bapak Kades Sanggerman kula aturaken sugerawuh kula nuwun dumateng masyarakat Sanggerman Pak Kades Kecamatan Rabalo ugi kula aturaken sugerawuh Bapak Dewan ingkang saking Partai Gerindra ingkang saking Partai napa mawon ingkang baku wakile rakyat Kabupaten Banyumas wilayah mriki ya bener ya lha kula aturaken ugi katur Bapak Forkom Pincam Kecamatan Rawalo Bapak Camat Bapak Dramil Bapak Kapolsek ya kula aturaken katur ibu-ibu PKK Kecamat Desa Sanggerman ya mau daturaken wengi iki kowe mau ruwat tasakuran bumi iya tasakuran bumi rita tasakuran bumi dilanjutaken ya kowe sosialisasi kok ngerti ya ngerti apa sosialisasi kowe biwara kena nyebarna kabar ya sosialisasi kowe nyebarna kabar sing artine bahwa narkotika obat-obatan berbahaya kowe ora kena digunakna nang masyarakat sing ana kena BNN Kabupaten Banyumas mau Bapak Yuni Gunawan kok krungu Pak DPR apal perkara narkotika ya lah sing maning ki pakat iku maune polisi oh maune polisi iya mulane kenal karo wong pusat ki ngesuk krung kabar atone bangunan apa jenengane embung alhamdulillah ya syukur ning jan megani banget kula timbalikan mriki mawon apa monggo dhisik ingkang kapuri mriki nggih menika Bapak Dewan saking Pak DPR pundi nggih oh sampun kondur ingkang Pak Kades Rawalo